Iya li. Dia ada anjir mang. Mas nang jero cak tuh, jenenge jaturan. Oke. Seneng turen pol kaya hariku. Kudu diospek sik kasih lah hari anyarku. Bener cak tuh. Awamu seneng pol karo turen. Aku gak seneng duren sih cak. Loh, jenengmu lah jen turen sih. Kudu seneng turen awak saiki. Mulai dino iki tugasmu ngoper aku tok, aja ngoper liyane. Eling. Tugasmu apa? Bareng sapa? Oh, jen turen. Tak boleh nang ngono salam kon kok. Waduh, sorry cak tuh. Wes non jen turen. Tak wurui carane nyatu yo. Sik. Tidak dorong iki. Sik yo. Gelo, bener gelo. Mbalen aku. Satu macan. Aduh, shit. Aduh. Loro sit. Tolong kebijakannya lah. Karena voucher. Cak tuh jaluk voucher ta. Iki ono voucher kane 1 kuadrat liun cak tuh. Terus nih. Bener nih sing iki. Satuan, mak, cok. Aduh, cok, sikilku. Arep voucher mas. Kok barang lu, cok. Duh, angel rek aku lawan tim iki. Lho. Lah iku gol. Gol teko ndi cak? Iku bunuh diri konco Loh, sampean. kan koncoku ngegolno, Mas. Iya nang gawang pean wae. Tapi kan koncoku sing, cok, kan koncoku sing ngegolno, Set. iya tapi nang gawangmu. Nang di sing oleh poin yo, sing golno, Set. Ane nang gawang dhewe jenenge gol bunuh diri mas. Kok ono sing nakalan jelas. Ono sing nakalan nih. Jelas koncoku sing ngegolno. Tapi sing oleh poin kok musuh. Iku gara-gara ngegolno dhewe nang gawangmu dhewe cak tuh. Kok jelas liga iki. Yo wis penalti. Kayak ono aku penalti. Minimal kayak ono aku gol cici. Iya lah, cok. Pegel aku.